Saiki kabeh kanca kelaitan do meneng karep nyangkring karo Mbak Ratih saiki. Mbak Ratih manuk sing kungkume betah manuk apa wis saiki. Kungkum banyu betah. Apa ki? Manuk sing betah kungkum nek nggon banyu manuk apa lho. Menono to no. Kirangan. Manuk napa? Mboten ngertos. Ya. Manuk wong golek wedi ora. Manuk wong golek wedi dikom terus to kae. Ya ora enjok no. Wah. Diteruske monggo Mbak Ratih pun borong. Napa Mbah Teguh? Garwane wong liya. Garwane akeh. Apik bojone wong liya nyate. Tantangan. Mbak Ratih nek suwe ra ndang anak mang gen diurutke kanca-kanca yoga kula-kula. Diurutne. Diurut dipijeti ku kita. Oh, kula kinten. Durutke seneng saking Lenggerong. Diurutke ndak dipijeti diurutke iki siji-siji cok. Enggak. Bayang. Diurut iki nek tiba ngene nek tono yo piye ngono. Mboten nek wah pun medal mbok dolek. Halah ketunggone kok terus. Jenengan wong nggih goncengan. Walah wedok goncengke wis rumangsaku urung tak kok meneng sing onek-onekke ku wis. Ning aku ya pinter nek kon banten mah tak lonke ku sak tenan lho. Mah tak liwat grunjak-grunjak ngono. Ngopi kok kular-kulur. Mah tak alonke mangan. Apa kegawa weton ora bojone. Lah wong sambate mbiyen dalane elek saiki salus alun. Kuwi ora bedane nek junjuk alun men to cepet ngono lho. Selak konangan. Alah tenan ora. Ih rambut jaji tenan. Oh, buke prai ngoten kok. Pun mungkur wong niku nek di apa bojo nek apa-apa ya mak rusak nyawa sing penting ya malah sing ora kagungan darah mah awake sehat-sehat. Mula tenan kok nun sewu dalang sing kondang-kondang garwane akeh iki kok mboten panjang umur mergo wong tumraping wong wadon iki ya sak madya kabeh iki sak madya ya ora wae ya. Iso ngomong guyang-guyu mak kemingin-mingini kancane.